Kameraku duwe nyapa jenenge? Cuma aku, Mbak. Piye lah jenenge mono syuting kok malah kir-kir kabeh. Gelem flashing ngono iki. Wes kanggo flash. Nyah, nomor temangan. Ini dapat apa iki? Apa iki aku nggak roh. Ke Jojola Bakery. Jojola Bakery nyah, taan caloro. Aku gak usah. Iya Allah, ini rujak ulek. Kakean cangkem diulek cangkeme. Rujak ulek. Aku deh nyanyi rujak ulek. Kapan-kapan nih Mam. rujak. Mampu dah. Kita iya deh. Kamu ingat deh. Lele nem cukup. Kowe mangan mbek lele iki pedes. Tokno le, tolong. lele. Al tolong Al. Iki lho Al. Iki sing bagian atasnya iki apa kayak ngisor. Oh segone cukup ambek kowe mbek adik. Iya, langsung comot. Iya, terus kayak coba. Si templak. Gling, tok, gling, tok, gling, tok, gling. Ho, iya. Nang, juga dek, podoan. Nang, al nya. Nang juga sekosek. Kau pangan mbek apa? Permangan. Alai al kue. Permangan. Di apaan ke mangan? Mang sore. Endi? Aku ora ketok kowe mangani. Anak mas bolone nan. Ya Allah, al kowe masak njaluk mangan bolonem. Kowe sore ning kono mang tak padoni. Mbak kene mangan apa? Malah Iya, Mbak. Ya saya juga deh, juga suka kok. Nah mangan, jangan ngasih bener. Kira iso jago sih bener aku. Ya. Paham? Al, pok. Kecer San. Tolong. Anak watuna. Walah, kalian cukup watune digubak ngono tok kok imo. Al. Banyu larang Al. Mbak. Kuwi dek sing kecer juga. Nah. Kapan butuh ono ban? Kira motor ku butuh ono ban. Montor pari yang dirambut juga. Betul tak cikok Duduk dek. Wis burung kowe. Para. Kowe kok esuk sarapan ora? Tangi dhewe lho ya. Tangi dhewe, macak dhewe. Nek wis bar lah nggih tak terus sekolah. Aku gak iso nggugah kowe. Aku tangi. Sabar. Tadi tangiku jam 4 subuh. Tangi apa cepet kuat kowe? Wadi. Wangan ke tangi apa cepet kuat. Emang kowe. Mang kena radi anu alarm ning bayantar karo diwangi alarmku kowe ora tangi cak kowe. Ih, wis dagang ya? Duduk sing apik kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Doa makan ciling pura kowe. Cek. Jajal piye? Bis. Bismillahirrahmanirrahim. Allah memberikan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin. Man. Rasakan request. Harem ya. Ini ditinggali lele, terus iki mang ndok berkat. Alhamdulillah. Nek berkatnya nek rujakane iki berarti bencakane wong meteng, guys. Masa? Nah. Masa wong sekelas dikai rujak. Apa jenenge pas mama cek nang kene kok, Pak? Apa? Kenapa ya? Lali aku. Wah. Gak roh lali kok. Kenapa? Lali. Lah kenapa? Pas mama jane kene kenapa? Masa? Lah kuncine di. Kuncine. Ben. Astagfirullah. Ben. Gak dihujat dulu. Mas, kau barang Ya Allah, mantar
jero soal, guys. Dituabrakno sing diapakno. Isak barang laden-laden nggih aku mureng-mureng. Mas Alkon gerak. Wow. LS. Mas, kon kowe. Udah mau? Senani mama. Alkon gerak PR. Emak gue. Mampu jiwa motor disorong. Cuti menyenai. Ujian udah buah berat pecah kabeh. Bapak no, ayo bapak no ngaku ke. Apa menang? Tak bobrak. Alim lin. Jangan dong. Semua malah di kayak Mbak Depau. Apa? Ngomong apa ke? Gaji ya kayak. Di ciri masuk kono kendrong. Sing rego 50.000 ya. Nek ngori ya, Bos. Sing ngori ya. Pak. Ya wes sing rego 50.000 lah. Oh, malah. Mangan. Aku ngomong ae. Jangan berat Lah dapat. ban mione ra kok nah. Juru kono ban mio. Piye? Ndak ngerti kok. Anu le. Jaluk apa kok, Al? Ban Jaluk ban motor, terus jaluk apa nih? kendrong. Jaluk kentrong, jaluk apa nih? Motor, jaluk omah, jaluk mobil, jaluk Bojo gak isan? sawah. Bojo? Terus jaluk ditetekno CEO wis iku tok. Gila. Wis. Bapak Red. Yo, Mbak. Mbak, yo. Omahe kudune sing gede. Tak doyo omahe sing ndi? Jejer kabeh. Wedok. Iki wis. Saiki siji, ban sepeda motor kenapa? Adike mangan. Sopan santun mundi? Gak iso sopan santun kowe. Kok iso? Kowe koyo ngono kuwi dolan omahe kancam. Kene disopan santun ae. Lho sopan santun iki yo ning omahe barang nek sopan santun. Nek wong panganan kok sikile munggah lho. Kok iso ndak sopan ngono kuwi. Kowe barang ya. Kancam barang ngono ki ngendo jenenge Mbok jenenge Pak Am ngono kuwi wis beno, ora usah dibales. Ora usah diceluk jenenge mbokane. Dosa kowe padha wae. Mendekne tok yang dosa, kowe ora usah bilang dosa. Beno, apa dino susi wis boyak. Beno. Men dibalas mbek Gusti Allah. Ngono iki gak apik, ngejek-ngejek nama orang tua. Nama iku pemberian dari orang tua. Jenenge mamah ku yo saka Mbah Yi, saka Mbah Kung. Jenengem yo saka Pak Em ambek saka mamah. Kuwi iki nek mikir Bapak. melawan ngartekno iki yo angel. Kok iso Aku adik tak ada sing delok apa? Aku adik kabeh nyoba didelok sing ndobok mama Piye? Aku gak mudeng. Elah mbah. Mudeng kowe? Bahasane saiki anjen ngono yo. Bahasane nganu iki bahasa dhewe po wong iki. Wandi di sapa? Kene nganu wong marai. Yo. Gak iso aku. Ini makan ngomong, jadi koncone telu kelas 5. Endo, maksudnya yang njeluk kok susi ngono. Nah, terus mari ngono aku ngomong kok ora dibales. Beno ngono iki gak sopan. Untungnya ora tak bandes. Tak beno aku langsung ngombe to.
Speno. Ngombe tak diganti-ganti. Beno. Dia kenal aja dewe. Siapa apa? Jimplang deh. Semoga wis ben Gusti Allah sembales. Enak. Aku pun lapar. Kira mangan tenan Al. Oh, paling. Engko mangan mbek apa? Mie. Bengi-bengi gawe mie terus. Kowe mendino mie terus Al. Bedino iki. Halah. Tak olah-olah kali. Dek bengi mangan apa? Bengi. Wis cuman. Nyapa ke itu mangan? Bingung memang apa? Kan mangan sore mah. Bengi bingung wong. Lesu. Sore ente ini kan mangan mah. Atau bolong lho. Sempakem tekan dindi. Dan nganu tukokno nganu jenenge tukokno kan. Kowe tukokno ban dah nih yo. Kowe ra penep polam arah mulai omah. Jaluk ban motor. Rumah. Jaluk kentrung. Apa capang kowe? Pengepang kowe. Ngepang ning ndi? Heh? Sing sepeda. Apa piye kowe kehidupanem? Kentrong iki, Mbak. Kentrong kan hubungannya karo pangi opo? Yo ancane nek. Kentrong iki alat musik iki. Alat musik tekan pang tidak nyambung. Nyambung. Disambung-sambungno. Sambungno pengamen no. Kok iso? Kowe barang ya, HP-ne Mbah Yi kuwi aja sampe mbok rusakno. Mbok rusak tak sawat kowe mbek kawat. Tenan. Kuwi peninggalane Mbah Yi. Kuwi sing senengane dinggoni Mbah Yi. Aja sampe dirusakno pokoknya barangnya Mbah Yi. Iya. Dirawat, sekiranya entek dicas, aja dinggo. Dicas ki dicas. Oh gak mancep ambek iro mancep yoan. Kok begitu terus apa? Mas Al, tunggu nih Mas Al. Bingung neng kok, jam 1 nangis. Enggak. Lah apa? Mas Al, apa? Kok Mas Al, pas mama balik nang balik gua. Dinopo ngono? Anakku kan dikon turu wae. Beta iki turu aku. Ciret ini. Napa Mas Al? Gue sedih. Nangis siapa lho, wes? Nangis siapa? Kehidupan. Sopo? Sing nangis ki sapa? Tak rekon aku saiki. Kau tau mikir kehidupan gak sih Al? Oke. Gak tau. Pas wangi apa cacahku ambek cacik cilik ku. Garis ku sing ape dikei. Maam ku. Ngawak cerita kondi. Oh, jadi terharu. Ngawak cerita kondi. Ngawak cerita kondi kae. Kau gak terharu dewe Al mbek uripem. Aku mimpi. Ngawak cerita kondi kae. Cerita takon. Uripe kene terharu lho Al. Terus wes ora ngurusi penting urip. Nggak bisa gitu bro, itu yang kau rasakan sekarang. Oh, kau kasih bilang Nanti kau akan merasakannya jika kau besar kayak hidup apa ini? Sampai lapo mikir mau urip karo. Loh, nek gak dipikir terus piye? Nene Loh, ini kehidupan bro. foto ae. Ini gak kira yang mempertarungkan kehidupannya kira dewe siapa nih? Lapo di pertarungan bareng. Duh. Lah nek gak bertarung, terus kene apa golek duit piye? Waduh, wis ah, tengok-tengok. Apa tadi mau kondo kowe? Dadi nganu ah. Oh, Ya pokoke urip aku. Kowe sampe wong lanang, kowe dadi wong lanang sing ora gelem mergawe. Langsung tak obong kowe. Kowe pas turu ning bayang ini kan kowe angel tanginem. Langsung tak siram gas, tak obong. Tenan. Sampai kowe ngono. Apa nek kowe wis sok mben kowe ya sampe di bojo ki karane bojo nem. Tenan. Bojoku sapa? Tak obong kowe. Iso tengok. Dari pengalaman kehidupannya kene iki jangan meniru kehidupannya kene. Masa lalu kene aja sampe kegawa ning gone anake kene. Roh kowe.
Kowe ada pengalaman buruk apapun itu, ojo sampai kowe memperlakukan anakmu kayak ngono dan istrimu kayak ngono. Mudeng. Aja. Apa sih? Baik hati. So, Muhammad Iqbal dia. Masya Allah. Baik hati. Muhammad Iqbal Alabi. Yang sangat baik hati. Masya Allah Pak, ya Allah Pak, Masya Allah tabarakallah. Tapi tenan oleh. Baik hati. Bare pangandani kowe mulai kowe SMP iki. Karena kan kowe ya wis mesti duwe rasa kayak, oh, cewek itu menarik ya. Oh, ngono. Makanya kowe tak andani, jangan sampai membawa traumamu di masa lalu ke anak dan istrimu. Mereka itu tidak tahu. Mereka itu tidak tahu apa-apa. Hope sih. Dalam arti gini, uang sok kowe bakal ngerti kayak masa kowe rumah tangga kowe yo keprok-keprokan. Ngeput aku bro. Lah iya. Isih tak tangisi kabeh wipiku saiki dadi ireng ora dadi bening karena ini pas apa jenenge ngresiki sawang kejabut nek pas bening saiki ireng wis roh. Jo ora roh iki long bening. Yo engke tak sawak tak nganoni ya. Terus iki sawang kok. Pokoke engke tak resiki. Memang ini baru ngusik WC guys. Thank you adekku. Love you so much. Iki love you. Ban motor. Iya, sesuk nek gajian MUA tak sesuk. Tak tukokno ban. Jadi gajian tanggal 23. Ya. Gajianku wis tak kena mamae al. Nggo kowe sang sekolah. Lho. Gajianku saiki di apa? Sanggup ke sekolah, kebutuhan sekolah, bayar listrik sak wulan saiki 200.000. Yo, aku mbiyen mbek Mbah iki mau 100.000. Saiki samene akae saiki 200.000 sak wulan. Wifi 300. Urung banyu. Ngono aku ajari cara golek dhuwit. Nah, ajari cara golek dhuwit. Golek dhuwit piye? Kowe dadi tuyule ya, aku tak jeko lilin. Jadi tuyul. Nanmu aku dari tuyuli. Duh, kan kowe cilik nek aku kan lemu, masa dhewe lemu. Iki le tuyuli. Ya kok mencorot, guys. Iki tuyul cilik mentik yo. Tuyul leleng Apa kinar? Kinar kok kon ngono. Engko bare pake apa tuh? Abang golek bulu mata. Kon nang mbak adik koci kabeh. Aku engko lewat guri ya. Ya. Tak turu aku. Iya, aku delok tok 15 menit. Gak ding, kene cepuwe 10 menit, 15 menit aku. 15 menit bolak-balik paling ya sekitaran 1 jam lah. Tapi dulu Mbak Mbak Bayan tadi. Kayaknya Mbak Bayan terus sih dulu tenan. Jukin Mbak Bayan le. Wes guys, sekian dulu terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.